Senengane nek aku bawa ganggu lho. Lah mana awe sapa-sapa bawa tak ganggu. Engko nek cinta piye? Lah masalah. Wani apa piye? Ora. Hah? Oh, ah kempet tenan engko lho. Ya ora apa-apa. Ya kene rene. Rene ya. Ayo engko nek rampungan to ya. Aja mau pergi arep ati. Ayo. Ali, ali. Iku sampean kuwi kok. Oh, di bawah ni. Tapi kuwi ora meng manuk wae. Rukun Islam. Nang kukul kula, Jali. Ya. Aku belum bisa pakai penekanan. Oh. Kok tak tekene. Iki wong ya urung cukup umur kok ya bocah iki ya, Nak. Ora maksud iki penekanane kol-kol aku mlekek, Mak. Klekoke iki lho dadi iki sing diarani ora kok saru kuwi ora wae. Wong suwen kuwi kira lagi badhe wis anu ora. Ayo. Kang kol-kol. Oh.
Saka Pak Warisa, Pak Jati terus Pak Warjo. Nek Uman, nek Uman. Apa yo? Apa? Heeh. Yo, nggo. Was becane awak maami. Yo Mas Jati. Ya. Cerma kawen. Ana tulus pangestu. Kiwa panggung kuwi ya kena kaya ndak. Sama sing ngakon. Ya ora apa-apa. Teko-teko kok wis arep aja ning kene. Ya. Aja kawe wira Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jih sepisan kula atur kula nuwun wonten ing tlatah. Lho iki ndi tulisane iki? Ngenep terongan. Terongan nggih? Terong to. Oh, lah nggih. Mergi kula niku kulinane sok ngertose terongan. Iya. Terong-terongan. Iya. Terong-terongan. Terong-terongan. Iya. Ngenep terong Dlingo Bantul. Iya. Matur sembah nuwun ya wonten ing wewengkon mriki ingkang keparang sampun nimbali dumateng kula wonten ing adicara apa merti dusun utawa bersih dusun utawa rasulan ya gereja ana rasulan kowe ya ana kok nduk mesti kudu ana ya pendak-pendak dusun pendak-pendak kelurahan kowe kudu ana ya kuwi rasulan utawa merti dusun ya. Mergo iki naluri ya adat istiadat sing wis turun-temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang selawas urip. Oh ya. Hooh. Kepiye merti dusun iki ya? Para warga iki ya nalurekke tradisine nenek moyange. Oh, ngono ning sakurunge ya ndongake Sri Semara Bumi sing wis kepareng mapan orang tlatah kene muga-muga semulur anggone ngayomi warga ning tlatah ngenep terong Dlingo Bantul kene nduk amin. Muga-muga ya semulur tambah ora ana alangan apa-apa wis sing disuwun tembe burine selamat nganti sak kapan wae pokoknya selamanya bakal ada keselamatan. Oh ya ketentraman ya sing digayuh ya
kabungan kaberkahan kuwi sing dijaluk nduk ya. Heeh, nyuwune karo ngersaning Gusti ora karo sapa-sapa ya. Mergo kabeh iki serana lantaran ya wong donga iki seranane akeh, lantarane akeh, carane akeh. Oh ngono. Heeh, ya. Le arep misungsungke apa ya syarat serana misalnya ngono kuwi akeh carane dan banyak sekali yang bisa dilakukan. Oh ya. Heeh, donga kuwi ora kudu muluk-muluk ora. Ya, sing baku tembe murine selamat ya. Para warga yang kene telatah nginep terong bantul kene iki ndlingo bantul kene pinaringan sehat bagas waras. Amin. Sing disuwun ngono ya. Mergo sing jeneng naluri iki wis turun temurun, Nduk. Oh ya. Heeh, tradisi nenek moyang iki. Oh. Ya moga-moga kanthi wontenipun adicara bersih dusun utawa rasulan utawa mersik merti dusun ya para warga ingkang dados petani ingkang mapan wonten Tegal kepanasan nandur tanem dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Alhamdulillah iki sore mau kejam 4 tekan bar magrib ki udan deres nduk. Wo kene barang sepule ya nggonku barang ya heeh ya tak mikir ki meng nggon aku kaya ya jebule rata. Rata alhamdulillah muga-muga berkah. Amin. Para sing dadi pegawe ingkang dados pegawe ya muga-muga mundhak derajate, mundhak pangkate, terus mundhak bayare. Ya. Nek mundhak bayare kuwi paling ora ya kecil nimbali awake dhewe. Ya. Heeh. Aja ngono kuwi. Weh mbok menawa kok ya. Ya. Heeh lan ya muga-muga sing para pedagang sing padha dedagangan ana ing wilayah area pegelaran ya pokoke kabeh wae muga-muga pinaringan laris manis ya payu kabeh dagangane terus berkah hasilnya, Nduk. Amin. Pak sing dijaluk ya muga-muga urung nganti jam 11 wis oh wis setengah 12 ding jebule. Durung nganti jam 3 muga-muga wis entek dagangane. Lah genah nek kuwi. Ya. Heeh. Wis rasa suwe-suwe aku arep ngaturke panuwun dumateng yang terhormat nggih menika panjenenganipun sepisan anggota dewan pusat Bapak Dr. Hendris Haji Subardi SHMH. Ya. Angga kalih panjenenganipun Bapak anggota dewan provinsi Bapak Amir Saifuddin. Ya. Anggota Dewan Daerah utawa DIY Bapak Haji Samsuri Yas, Pak Haji Yasmuri kok Samsuri ya. Bapak Haji Yasmuri ya. Lajeng Bapak Lurah Desa Terong panjenenganipun Bapak Sugiono SE ya. Lajeng kula ngaturaken panuwun dumateng para panitia saha pelindung sepisan nggih menika Bapak Sutoyo, lajeng Bapak Wahyudi, lajeng Bapak Mujimin, lajeng Bapak Rubikan, lajeng Bapak Jumingin, lajeng Bapak Sutiarno kalian Pak Haji Tumento. Ya matur sembah nuwun. Sartanipun wah cangkemku kelebon kewan. Kalu mbok men ya. Aku nek cangkemku kelebon kewan rengit-rengit ngene iki tak susuli sego. Ya. Lah iya. Heeh. Sartanipun kula ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya para warga nuwun ning latah nginep terong ndringo bantul. Ya. Ora usah kenalke sinden, iki sindene tangga dhewe. Ya. Sopo? Mbok Desa Ras kuwi iki omahe lak ming kulon kae. Ya. Heeh, mau pas kepethuk, aku kepethuk lho to. Heeh, aku omong, mampir mbok dhe. Wah, kwalik kok ya. Kowe iki sing mampir nang omahku, wah lah nek nang rono kuwi ora mampir ngelengke kowe. Ya. Heeh, wis langsung Mbah Waloyo minangka cucuke ngajurit kula aturi jumeneng. Ya. Srepek mawon, srepek telutur. Oh,
milih Rai Wiyogo iki lho. Ora kira nek arep tempuk karo seragame Wiyogo. Berarti Pak Jadi nyawet iki. Iki malam sayang anu malam Mbah Waluyo. Nggih. Malam Mbak. Iki kacang-kacange do dilih. Waduh kesampar iki engko. Oh iya, ayo dipenerke no. Iya. Ya iki. Kalih Mbak Tatin to jebule. Nggih, kalih Mbak Tatin kalih. Kusisan kalih men Jumeneng Mbak Tatin men Jumeneng. Kene nduk ngadek kon nduk. Heeh. Lah bojo kula kan ngadek mboten. Nun, bojo kula niku. Wah, kari-kari mawon. Oh, kari. Niku-niku arep apa? Sembrono niki mau medhun saking mriku meniku kula tuntun ora tak tuntun nibo kok njot tak dikerek. Balas surung sisan wae mau ngerti ya. Kene nduk. Heeh, engko Mbak Tatin Jumeneng. Iya. Heeh. Waduh. Wajah kinem jare. Wis kayak omongan. Nggih, sedang dalu Mas Yusuf. Nggih, wilujeng dalu Mbak Tatin. Ya wah, ketemu meneh. Ya. Ketemu meneh, arep piye? Hah? Kok gelut apa ngopo apa? Sumo apa? Cah cilik kok ngejak gelut wae lho. Wae apa dikira kene iki jirih ngene. Arep karo ngono kae ra iya. Kowe iki naro Mbak Tatin kok anane meng padu. Wah, nek ora tak gawe padu ora. Marem aku nek ngono kuwi. Wes ora padu. Wes. Urung lekas, urung lekas. Apa kok wes? Ya tutup nang. Kula nuwun sik, terus ngaturke apa ujube, ndongake para warga. Wes ndongake kowe. Aku to. Lah iya. Lah sing tuwa sik. Lah sing cucuke ngajurit ki jenengan. Ora masalah tuwa nom. Iki ra sing mirsani iki ana sik putri ana sik kakung. Sik putri sampean ku sing kakung aku. Nggih. Anek ndongake wong putri iki piye? Ah iki repote iki siji iki. Kok repot? Men dongake wong putri kok repot kaya. Mosok kok nyontoni? Ya dicontoni no, aku kan ra reti. Contoh kaya ngene iki ya prengi. Jajal piye? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kula pun timbali mriki sarengan kalian kanca-kanca kalian para pengrawit kalian Ki Dalang Yusuf. Matur nuwun ingkang bagen pun ing dalu menika nderek ndedonga mugi-mugi wonten ing wilayah utawi wonten ing nenep terong mriki kali sing sampe kala jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandhak menapa ingkang dipun uyak gagah ingkang dipun jinangkah. Amin. Nggih, amin. Pokoke sing tani ya panene melimpah, mebel ya laris, pokoke sing gawe ya mundak pangkate sing do makarya lo lancar rezekine. Sing seniman ya awan bengi ra tau leren wis. Weh, aja. Awan bengi ra tau leren kok gur tipes. Kene iki ya nganggo lereh. Ya nganggo lereh. Kedah nganggo lereh. Menika pun rawuh kalian para pembesar-pembesar menika nayakaning praja saking anggota dewan saking pusat saking DIY saking daerah. Matur sembah nuwun Pak Lurah, Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW, Bu RT, Bu RW, tokoh masyarakat sedaya pecinta budaya Jawa. Menika nderek ndedonga pokoke monggo suka-suka parisuka ning kanthi waspada seneng-seneng aja ngliwati betheng bunga-bunga aja nganti lengah. Namung ngaten. Muga-muga ora diparingi jawah sik. Nggih. Heeh, monggo iki ya wis arep rendeng nek sedo tani ya do nyebar, do nantur-nantur aku ya wis siap gabah dhele jagung kacang banggal telo ming kurang siji. Apa? Lemah ku rung duwe aku. Lah, lah ya piye? Masa arep nandur ra ono lemahe ya. Ya nek jagung wis tak goreng lah banggalku ku tak ceblokke ngendi repot aku. Kula Lara aku duwe. Oh ya ora. Kon aku duwe lemah ceblokno ngon aku. Eh, kula ya wis siap kowe. Hah? Aku ya wis siap arep rendeng wis siap-siap. Iya. Lah kowe duwe apa? Heh? Duwe apa? Sak duwe ku mengko. Ya. Aku duwe pohong. Pohong. Wis sido yo nyaut masalah banggal iki lho gumun aku. Aku duwe pohong Afrika. Iya. Apa? Pohong Afrika iki kaya ngopo? Eh, mbokmu kerene yo. Oh, lho ra iki yo. Nek ku arep ngaten kok sesuk-esuk wae rasa saiki. Saiki wae. Saiki to, rene to. Aku ngrungokke wong arep nandur banggal ngono aku emosi yo. Lah ngopo? Nganti kok petani-petani yo. Lho, aku kowe jangan ngremehke kula. Sampean iki arep po nandur apa-apa ke ora bakal arep rukul. Ora bakal berhasil. Terus? Iya ta? Nandura bonggol. Heeh. Arpa sampean nganti kathoke suwek, ya ta.
ora arep mungkin rukul. Nandur kacang nganti katok musuwe. Ora mungkin arep metu. Gugu aku sampean kuwi nandur terong. Terus sewaktu-waktu katok musuwe. Teronge. Sesuk teronge. Teronge ra. Ngopo? Ora geseh lho, iki ora geseh. Teronge. Nek terong kuwi ora nunggu katok suwek. Lah ngopo? Anggere raboke iki apik ngono tetep metu. Eh, ora nunggu katoke suwek. Eh, kok katoke dilih iku piye to? Tegese aku iki nandur iki yo anggere raboke apik, lemah apik, wijine apik, ora usah dadak katoke suwek iki mesti metu teronge. Wong sapa? Kaya apik mergo dileh. Sampeyan iki nek upamane dadi petani, dadi petani sing tenanan. Aku iki kurang piye, tenan kok yo nan. Aku iki nandur iki nganti tak rewangi nandur palawija sing paling sopan. Ono palawija sing paling sopan. Palawija sing paling sopan. Jagung iki basane apa? Ha nggih jagung. Nah, nek kacang? Nggih kacang. Nah. Aku nandur deli. Lah nek dhelek iki apa sing sopan? Dangsul, liyane ora iso basa. Oh iya. Sing paling sopan. Nek jagung ora iso basa ya, kacang ya ora iso. Nek dhelek dangsul sing sopan iki gur kuwi kok. Lah iya. Dadi sing paling sopan iku. Seniman iki nandur palawija iki ya nganggo sing sopan. Ngombe barang iki nek iso ya nganggo ben-ben sing sopan. Apa teknik opo ya kurang sopan ya nok ya? Apa? Mari Mas. Kok mari? Kok mari Mas? Mari Mas, ngguran sopan. Eh jenenge iki kuwi. Mas, kae ra ora ngandung apa-apa. Kae ra mari Mas. Napa? Mampir Mas. Oh, aku ora tau lewat ngandungmu kok diampirke barang. Niki sing mirsani kaya nang tribun. Heh? Trap-trapane kaya nang stadion. Ya iki rak sing 7000, kono iki sing 14000. Nek nyun ngapunten awake dhewe mau liwat kono kuwi rak isih kalen to. Oke banget banyune. Lah iya. Mangko ngadeg rak terus bedodok. Lah nek kuwi ora cilaka. Lah sirku ya arep nang kono sik ngebrokke mak cerot ngono ki banyu ngono. Ning ya ora apa-apa. Tatin. Nggih. Enten pamundutan apa dingi Tatin? Enten. Kok dingi kula lha iki wong telu kok nyambut gawe kok monggo. Sing spesial ki jenenge. Sing ngaturke aku. Sing penting Mbah Waluyo ngati-ati wae. Heeh. Mergane ning Mas Tulus. Lah ngopo? Lah ngopo wong aku nek karo Tatin wong kaya anakku dhewe ora. Lah iya. Kaya anake dhewe ya di. Ana seprawan gedene semenok dianggep anake ora ngawatiri. Nggih niki enten pamundutan. Apa kuwi? Saking Pak Kasidi Jakarta Timur nderek wungon saking Jakarta Timur. Mugi Ki Yusuf tansah pinaringan rayu sehat amin. Ngersakaken pepeling katur dumateng para penggemar ya. Wonten meleh kula sak cah Bambung. Waduh. Saking dikal nyuwun lagon kadung tresna lelagon men katurus Yesus tresna budaya lan Mbak Evi nyuwun ngelipar ya. Saweran transfer 100.000 iki mongke ya transfer. Ora ana keterangane transfer ya jebule sing dhisik dhewe. Transfer 100.000 kuwi lho iso dijupuk kur 50 lho padahal kudu tinggal 50. Nggih. Lah iya to ya. Mos pro tanggung ya. Saking Pak Gianto nyuwun tombo ati. Niki mau riyen sing dhisik dhewe iki limbukan iki kesenengane para kaum muda. Apa kuwi? Kadung tresna niki wau. Oh, nggih. Ugi saking Taiwan kalau wau ugi piye kula. Saka ngendi? Taiwan. Sarumen to kowe iki? Lah apa? Kok saru pripun to? Kowe mau ngomong apa? Taiwan. Kok saru ya to? Kok saru? Iya jan ya ana kutra. Nggih menika saking adik kula Siska yang lebih meresani. Menika nyuwun lagon katur anak cucunya. Oh, neng Taiwan. Heeh. Menika dikirim kanggo Andika. Tari Raya Dinata sik enten dalem. Oh iya. Sugeng meresani. Oh. Sehat selalu. Oh iya. Nggih. Lagune nggon aku. Apa lagune? Lagune apa? Kan nek gambare pecari. Lagune mangke sing digersake tembang kangen. Oh nggih. Eh sing mengke-mengke mawon nek gor. Mangke transfere ajeng lewat kula ngono iki mawon. Ya ora apa-apa men kisen rekeningmu, Mbok. Nen? Men kisen rekeninge jenengan. Wong rekeninge gurik ning listrik kok kisen.
Nggih niki Paurien kadung tresno niku lha. Iya, kadung tresno minangkani. Mbak Tatin ninggeng. Mbak Tatin sing di minangkani mriko Mbak Tatin. Mbak Tatin. Nggih. Mbak Tatin Ridot Lestari Handayani. Iya. Kok ngerti jenengku? Hah? Kok ngerti jenengku? Lha kowe ki rak kondang kalau kok kecelok kajono piye wong tuwa. Maksudnya biasanya Mbak Tatin Ridot kok Andi Lestari Handayani dan sebagainya. Jenenge sampean niku pun malang melintang teng Google. Jenengane ya wis nang ngendi-ngendi piye. Kowe ki wis kondang kalau kok kecelok kajono piye tung lor tung kidul wong blak dari ki wer rusuh. Ora pedas tapak panune pandi sisane gurindul lembutan kena jinuput punjule ngapapek marajule ngakrep. Iki omong apa e? Kuwi apik men to lambene, Mas. Mecudat tanpa sudang mabur ta. Anjile lambene. Wis kuwi. Wis ngetake kuwi. Wis kawentar sak Nuswantara ngono kae lho, Nduk. Sopo to anggere kruyuk-kruyuk Tatin. Kok iso kok kruyuk-kruyuk. Nang padang-padang Tatin. Padang-padang nah, rame-rame Tatin. Aku. Wingi wedhus ilang nggih goleki. Tak kira arep muni Tatin ah, wis arep teteng aku. Ya Mbak Tatin dipiye. Nggih, sak derenge ning niki Mas kontrole nggon mic kula rapati anu e. Apa? Dileboki kontrol. Oh iya, monggo. Kok saru to. Monggo aja ngene. Mangeten kowe mawon sunggi ngene wae. Kae kontrole Mas Gatot kae lho. Nah. Monggo. Sih. Ngagem bawa Mas. Nganu ngagem pake. Alah, are omong apa we? Sing jeneng wong ketrucut ki yo wajar ta ya. Ngagem bawa Mas. Heeh, anu nggih, anu ya anu nggih, heeh. Lho, kok dolinggo to, Mbak? Mbok aja linggo to. Oh, ya tak kancani, Nak. Iki arep lungo iki gur setengah aku kulo. Kok setengah piye to kuwi? Jengkeng ora ora. Iya, nek sing gandul ya ora. Kok yo men kok lemu aneh kowe iki. Anggur kateko wae. Gak bisa. Apa sing ganjil terong? Orangnya nih sing gandul ya no. Oh terong. Sing gandul ki kena soalnya pol penumpangnya dadi nih gandul. Terong-terongan. Rina wangi wayang Jawi. Biar bawa apa piye? Ora. Senengane nek aku bawa ganggu lho. Lah men awe sapa-sapa bawa tak ganggu. Kok nek cinta piye? Ora masalah. Wani apa piye? Ora. Aku wani gur nek dikempit. Cah cilik aja cocok ganggu nek dicatrek. Eh, padake kirek. Aku ya wedi nek ra biasa nek. Wah, tak kempit tenan engko. Ya ora apa-apa. Ya ini Rene. Hmm? Rene ya. Ayo kok nek rampungan to ya. Aja omong perkara kirik lho. Lah apa? Ngeling-eling Pak Demu biyen. Zaman aku ngidam ke anakku sing cilik iki rak biyen rak ngidam pelem. Terus oh ngono tak critake. Tenan. Eh, apa ta? Ning nuwun sewu Mbak Tatin nek dipadake nuwun sewu dipadake kirik aja nesu mergo kirik iki dhuwur derajate. Lho, kok iso? Ha iya, kalah karo wong. Lho, wong nek mati ya batange apa utawa kuwandane ora iso diapak-apakne. Iki nek kirik mati direcari cah enak. Wah, sing kulino. Kulino ya kowe? Ora kulino aku gur-gur dudure. Wong krungu crita. Kulino kuwi wae. Ora kulino gur dudure tok. Aja tok. Dudure iki malah sarine. Sing kulino sing celenem karo sing ngendange lho. Anggere nang pedalangan biyen wis ngerti. Ora. Iki meng guyon iki nek. Aku ngerti kok iki ya kakak kelasku dadi aku ngerti tingkah lakune piye iki. Rogot sambul. Dek Tatin mbok ne nyidam pelem kuwi jam 4 esuk tak rewangi golek pelem rada remo-remo kuwi entuk 5 ning gandeng aku lali ora nggawa tas plastik. Ireng-ireng tak jupuk jeblane kleru kiping anu kuping kirek aku. Kain-kain. Oh esuk-esuk malah dibledhek kirek paleme ya ora dadi masalah. Iya. Ya dilajengke. Tati hati dadi hati monggo maune rempela lho wong bawane kemaras kok tanpa lho suara ki ngono kuwi lho Pak Ni. Suaramu sengak. Eh,
karo bojone kok ngono ambiyane suarane iki ya apik. Matur nuwun Mbak Waloyo pun mewakili perasaan kula. Lah nek tatin iki bawa ngono iki wedang pahit ngono iso dadi legi. Aku. Lah suhin iki bawa ngono jangan lagi umuk ngono langsung sayop. Masa ta ya? Wetok ngono. Sia-sia. Men kapok sisan. Rayung yun marang slirane. Slirane sapa? Aku wae. Alah pede men. Ngocik cah cilik kok wes. Apen cah cilik rak. Ngopo? Wujute. Ya le latihan pede iki kecilik ngono kuwi. Ayo cilik wis pinter dalan. Menika Pak Amir tesi mboten ta? Menika lenggah iku lah tesi koyo. Oh, tesi lenggah. Ketutupan salon. Ngawur tenan. Menika para anggota dewan tasih lenggah wonten mriku menika nembe nyatet sedaya pamundutan manggih menawa. Oke, biasane Pak Amir iku tok korek-korek nyambak tatin ngono. Iki kok urung-urung. Mau nantang Mbah Waluyo kok yo an. Nek karo kowe ndak tak urek-urek tenan aku ora. Piye piye? Ya Mbah Waluyo tek wis rasa ngurek-urek nggih. Ora. Kapan kuwi? Tulis ana dhewe ngono. Rencana. Kok menawa? Wulah le ngombe cangkir ijo. Ora entuk. Sangu dhewe to Mas. Wis mari watuke. Pun, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ning dadaku panas. Endi sing panas? Dadane tak temreki koyok soalnya. Tak dumokne mau piye? Ben mari. Aja ndak ora sida. Oh, pergane vegara ana. Dadi panas. Lah kan ada aku. Yo koyo enek jenengan kae ora anu lho. Ora piye? Rasane iki ora koyo nek isih apa? Segel. Loh, aku jek segel lho padake. Wong karepe iki segel kok sadel iki lho. Kowe iki kok ngerti segelan barang to? Weh, lah karang sok kulino buka botol ono air mineral iki. Oh, tak kira kurang bokol serbuk. Ora takonono, sok iki cita-citane nek upamane kepengin ndek garwa iki sing sek kepiye ngono bentuke sing piye? Ora usah ditakoni wis duwe jenengan dhewe rasane. Oh, ya wis. Tansah ku mawanging apa? Hah? Omong apa we? Kuwi ana penekanane iki lho seneng. Iya. Kok endi ta? Hah? Mau ta? Heeh. Sesuk tak tekan. Apa nih? Penekanan. Oh iya. Tak warai. Ora usah, iso dhewe. Aku kuwi pabrik to setori. Netra ah menika siap jero ati kadung tresna telu iki sapa wae? Telu iki isine padha. Telu kuwi kuwi dienggo Mbak Tatin, nggo Mbah Waloyo karo nggo aku. Mau ketok ora nyedak rene wis ana amplop langsung gagele. Ha kuwi biasa lho kuwi. Ming arep dinewe kok dadak ngeterke mbok aku tak moro wae. Lah niki mau ya utusan kok. Eje matur sembah nuwun saking panjenenganipun Pak Amir. Konje Pak Amir, sembah nuwun nggih Pak, rezekine lancar. Amin, sukses selalu. Selasa teles Pak Amir. Apa? Sing kuasa sing males. Kuasa garing. Sing kuasa sesuk mesti bakal peparing. Kuasane bedah. Sambal. Kuasa iki maha murah. Kuasane wis dilundrung oleh genduran wis rampung. Monggo. Ya mbak iki le mendampingi iki wiwit tahun 2010 lho. Kok 2010 to? Sprene iki wis 18 taun nek mboten. Lah ngono Pak Amir yo genah. Perjuangane jan. Nggih piantune nggih grapiak semanak guyang-guyu. Weh, suhin ku yo grapiak asu manak. Ora aku asu. Heh. Kok nganggo aa.
agapyak semana kok asu mana kembrono iki digoreng wae rumahku iki kok bintang tamune ya kirek ya iki agap iki ya lucu iki nek gapyak iki piyayi kok le gapyak semana lha kowe mau nek aku piye gapyak anu mana anu masak anu apa gapyak semana iki kudu wayangan kok apa kebun binatang ayo ya tan liya hambong sliramu satemah lara dung tresno lamat wus katon tejane yen bon bocori ngono kuwi dadi nek kuwi aja Oh,
Mas bon, dalam. Iya sih, sampun dipunaturaken. Nggih. Sendoke mundur krupyuk. Kae alhamdulillah bersyukur lho Mbah Wali. Ha nggih. Entuk nggon jembar. Iya. Dinenggon dhewe. Terus semangat sar. Iya. Angger ngene iki semangat. Ya. Enten meleh. Niki wau pepeling terus niki enten meleh. Sugeng dalu Mas Da, kula Mas Riyadi saking Jepara nyuwun lagu Sarung Jagung. Kula mirengaken kalih kang istri matur simbah nuwun. Iki transfer ora iki. Waduh. Kok waduh iki? Ngapa, Pak? Iki ngarep ngarepku ora ana dit iki. Ora ana ta? Ya engko burine nek ora nang ngarep. Niki sing dipinangkani wau pepeling. Iki wau le pamundutan saking endi to nggih? Dalimo. Saking Mbah Dalimo ya. Mbah Dalimo karang pong ngersakaken pepeling terus niki kali sing niki wae nggih. Saking Pak Kasidi Jakarta Timur ngersakaken pepeling ugi. Mbah Dalimo nggih ngersake pepeling. Dadi ke siji. Dadi ke setunggal ya. Niki Mbah Dalimo le nyawer 500.000. Iya. Luar biasa ya. Lah iya lah. Wis gedhek ben. Age dhek merak ya tekan saiki isih to. Oh. Oh mboten pun kula nggih anu. Tuku keramik. Didhisikke, didhisikke monggo. Nggih, kalih direncangi Mbak-mbak Waranggono. Nggih. Monggo sik pundi. Milih sing pundi iki Mbak Niken dua iki wae men ora ben anu saru terus ora. Eh Mbak Niken, ngerti kene. Filoboro iki pisan-pisan ya sing ngagomo lho. Iya. Syukur kowe diseneni rodolane kowe. Wani ro wong lenang. Eh medun. Aja nglangkai gedang kok ndak rukul. Gedang mateng kok iku. Gedange wis mateng ya, Mbah. Lah mulane kuwi ora yo aneh. Ora enak deboke kok. Kene kene kene. Wah. Kok unine beda. Kok kok. Mbah. Nggih, sing dalu Mbak Nika. Nggih, Mbak Tatin. Kok jek ket biyen kok yo cilik terus lho. Iki lek makmung sithik kok. Diminyaki men. Jane iki wong telu niku mungguh wowoan ngono beda-beda lho bocah. Apa sekarang kek wis kek candranen. Eh kok kene. Ora apa-apa. Di candra. Ya nek iki-iki melon. Aku melon. Jut aku. Aku. Kok dadak aku tepok iki apa lho? Lah yo pir to. Iki yo manggis. Aku pace mesti. Ora. Oh. Lha apa? Kok ora pace kowe iki? Lha apa? Anu buah. Pake lho bangke anu bang pace. Iki ki wowoan lho. Lah yo kene opo e? Ora. Yo upamane. Upamane rabok. Rabokno kaya orea. Heeh, iki aku. Kowe yo TS. Ajut aku. Kowe yo letong. Letong. Sia-sia men lho. Kan bojone. Nek upamane kewan. Yo kae iki paling ora cendrawase. Heeh. Iki menjangan. Ajut aku. Kowe iki kok ora kok aku ki rak jare bojomu. Kok anger tiba aku kok ololo ki ngopo to? Arep pijolke apa piye? Apa to alane? Nyarke apa piye? Apa to alane wong ngalah ki? Ngalah kok. Ya aja kok elek terus. Ora usah nangis urip mlimbing-mlimbing kok. Kok jare wis jelek. Ora apa-apa kek nggo Mbak Niken dipinangkani. Iya. Ayo lho. Arep ati. Ayo. Ali, Ali. Iki sampean kuwi kok. Oh, di bawah iki. Da iki men ora meng manuk wae. Ruko nang kukul kolah jale. Ya, aku belum bisa pakai penekanan. Kok tak tekene. Iki wong ya urung cukup umur kok ya bocah iki ya, Nak. Ora maksud iki penekanane kol-kol aku mlekek, Mak. Klekoke iki lho. Dadi iki sing diarani ora kok saru kuwi ora wuh. Wong suwun kuwi ora wuh badhe pisan kowe ora. Ayo. Kang kukul kolah. Dadi wis dadi wis. Ora iso kol-kolah. Pon apik on iku. Aku kaget e. Meng kari ngelus nganggo semen sesuk. Kepiye, Pak? Ya kuwi ra. Kang Limo po. Kang Limo kuwi gone Pak Jadi digo kuwi jane. Unik. Ayi.
gengsine iki gedhe. Beguru teng Pak Jadi riyo. Ya. Akan. Weh, ndak ora sida ngajari bawa nek. Akan. Ketidakno. Mreng para sang sama. Ibu malu ya nyawang. Kumon tau Pak? Pripon Mbak? Ora apa-apa ya carane ngolah swara ki ya ngono kuwi kuwi gitu dia mengi ngeyel lagi. Pripon? Mik aja dinggengke ning arep ngono wae ya. Dadi lho kowe malah to. Ayo. Ayo. Aja padha ditinggalno. Mbah Waloyo. Halo. Jenengan ki kula nuwun sewu kula kerisan. Lah jenengan ki bintang tamune ya kudune nggo keris. Keris kuwi disengkelet kuwi. Aku wis nggawa. Nanti. Ning rak beda. Ning kono kula nganggo nek wayah. Eh, kerisen jenengan rak pamore kelengan. Iki kerise sampean niku ora kongen iki bentuke iki. Iki du keris iki. Apa? Rangka. Rangka. Lah kerise. Kerise endi? Nganggo ra nang nang. Iki rak rongkone to. Lah iya lho sing kake iki iso. Kerise ndi? Lah kuwi lho. Sing jare nggo namu, jare nggowo. Nggowo nang kono kok. Pamore kelengan, dadi ireng ngene. Ora ora besutan ning kelengan. Ayo weton ngendi to, Kang? Iya. Ya. Rukun Islam puniku sahadate kang angka siji Mbak, wis rasah dipaelu, jan wiyaga-wiyaga entuk adang-adangane. Ya sing tlentep iki sajake ingin nih sing tlentep. Nakal. Ayo. Nakal. Mas Roni ingin sama Mbak ini kan ya. Kaget mau ngemate sajake kaya piye ngono. Kepengin melu bawa sajake lho. Kok pengen nang tenggorokan iki piye maksudnya? Wow. Maksud lo. Hei. Kamu. Suara kira ana suara weteng, suara tenggorokan, suara irung. Suara dada. Suara dada. Wis sak-sake lah pokoke ngono kuwi. Kuwi pilih sing ndi? Iya. Pilih suara dada apa? Kang angka loro salat dene kang tanggal 1 Oktober mereka memperingati hari kesaktian Pancasila. Iya. Oke. Di Pancasila Sakti. Iki Mbah Waloyo iki ngucapke iki. Iya, kita kan memperingati sambil wayangan ini kan. Memperingati kesaktian Pancasila. Iya. Karena Pancasila itu memang harus sakti. Iya. Tidak boleh dirubah-rubah. Lah iya ora kena. Lah iya. Oke rapal jari. Pancasila apal ora Mbah? Ayo kowe apal ora? Ya apal no. Ayo satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat. Lima. Urung rampung papate kok. Oh, iya. Papat urung rampung. Papat ayo po. Keadilan sosial. Lima. Keadilan sosial. Aku ya kok ngono kuwi blek. Terus ngono lho. Ngececeh wektu. Ya wis ora apa-apa. Ngececeh wektu. Padune rapal. Idem ya Mbah, idem. Saru wong Pancasila kok apa. Mosok. Ayo, kowe apa ora Pancasila? Kowe apa ora?
Wih, wong kabeh iki maca Pancasila suwi rak rambung malahan mung wis percaya. Dadi kabeh iki wis do apa? Wis diamalke urung? Wis. Ramadan. Ramadan nindakno puasa. Papat zakat ping limo ngibadah haji. Rukun Islam sampurna. Yo Mas Rus. Yeah.
Sampun pun sentikani buat anu buat cangi. Menikah saya pamitan nikah sampun kali pun sentikani. Klo nyelos kejam gie. Pribon. Atur wuningot saat presa waktu ngasani pun bapak ibu. Menikah Mas Dayu. Kayak Mas Darang menikah nggak pun tenakan menikah saat wetawes kaos. Nganti lali lah gue. Ada lengan pendek, ada lengan panjang. Ing pangangkah menikah badi pun bahagia akan gratis. Namun gandeng kaos emeng sithik, ku nek dineke gratis ndak tunggu rebutan malah do suwek. Lah niku didol mawon, nggih. Sing dawa 80. Monggo menika mapanipun wonten mriku ingkang lengan pendek menika namung 70.000. Sing dawa 75.000, ingkang panjang menika namung 80.000. Oh, ngaten. Warnanya ada hitam, ada merah, dan ada bajunya juga. Silakan berhubungan dengan panitia atau petugas yang ada di sebelah sono. Monggo pengerjakan. Sana kok sono, nek sono ki nek ada. Lah iki ya rada to. Nek ada kan sono. Sono jare kayu. Nggih, monggo sambutan. Monggo. Ana tulisane Mas Dah Yusuf. Monggo. Terima kasih Mas Yusuf. Nggih. Hah? Nggih. Kula takon Mbah Walian jenengan pun ngagem tereng. Engko. Oh. Saiki yo ngaku kok ngaku buskap kok yo ora. Engge ngersakaken monggo miyosipun mriku sret. Monggo. Barange namung sithik engko nek telat ndak malah ora umpan. Monggo. Niki ngoten Mbah, niki wau pripun? Derek. Tembang kangen badhe pun pinangkani mboten. Nggih. Mbak Tatin ingkang pinangkani. Nah, Mbak Tatin. Mbak Tatin meneh. Ayo aku kangen. Aku kangen suarane sampean kok. Heeh. Ngono lho, Ja. Suwe ora petruk ya dadi ya. Namune kan telu. Ora iki aku sing gawa kur iki ana. Ngene ya. Kan sing iki bintange. Iki ming tamu, dadi bintange iki kowe. Iki ming tamu. Tur sampean ki gedhe dhewe lho. Heeh. Hah? Maksude ongkose. Apa? Ongkose. Ongkose apa? Ongkos kok ngene, nek ongkos yo ngene. Oh ya, heeh. Ongkose. Ayo. Kene maju kene dalange pancen njaluk cah cilik ning gedhe. Ya kan dhisik mecicil mataku ya ngene iki. Piye? Kan jenengan ku ya jenengan ya ngene iki ya. Ya kudu ngimbangi lho tegese iki ya ngene iki. Mosok kono ngene kene malah merem ngene lah. Tapi hidungmu besar hidungku enggak. Ayo wong ki irunge dhewe-dhewe kaya wingi engko nek suluk ora blendas-blendus ngono ya. Wala genah ya men dadi cirikus. Ciri khas. Anu oh ya ciri khas. Kuwi nek hidunge ora ciri khas. Lah apa? Cirikis. Cirikis ki sak isore irung. Cirikis kae. Iya, enggak. Mbak Tatin. Langsung, Pak. Oh, langsung Mas. Nggih. Hey!
pas rampung lagune ora rampung gamelane pokoke menika namenipun suwuk tugelan. Oh iya suwuk cepet suwuke digecek ngono langsung ngono kuwi langsung mati. Heeh nggih niki sedaya pun dipinangkani enten beberapa pamundutan lagu-lagu apa utawa gending-gending klasik atau sarung jagung niko wonten gara-gara klasik ya mengke nek gara-gara niki limbukane kula cekak semanten riyen kula pedhot semanten riyen lakone dawa ya weh ampun alhamdulillah sesuk liya dina nek jenengan pas apa kula mayang terus jenengan bintang tamune padu meneh. Oke siap cita-citane gabungane padu iki oke heeh wong iki wong kuliahe ning anu kok ilmu apa kuwi UPP apa UPP Universitas Pinter Padu. Oke matur sembah nuwun Mbak Tatin kula ngapunten nak apa gojeke kladuk mbok menawa ya sip nggih Mbah Waluyo nggih kula nyuwun mapunten nek gojeke kladuk mbok suhin semanten ugi nek kula wau pun ngarani pun madhakke jenengan oleh kirik wau Pak baleni kula ki ngapunten mboten lho nggih ngapunten ning rasah diomongke nyuwun ngapunten nek kladuk ya sami-sami nggih kalajengaken ayo nduk neruske lakon sik oh iya tak dirake derek ke sugeng kontur kanggo para binatang tamu. Hus. Para bintang tamu kok binatang tamu. Iya, heeh. Ngapura. Heeh, ngapura kabeh keluputan ya. Mergo meng gojek panggung ora masalah ya. Saurunge terus kelakon ayo ndrumo karo kersane Gusti sik kirim manfaat kanggo para pepunden dalang ya. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisana Nugroho wae laruhi para pepunden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Matur nuwun wektune ya. Ayo nduk neruske lakon nduk. Ya, ayo Pak tak derake. Sorote pantam sumula madangi. Sroning pasarean. Ngenani wadana remu-remu. Sang Brahmana ku biar saning ruci Sang Brahmana Agung tan kamu sumanjing wonten ing gumbet sanggar Sang Arum Proganto Kucapuk ane giri sang reki ono pati hari sengguri ngawis sang jaring moro soto kuro pating bleber pating blabat koyo tinggal dan pedukuan karangga jembel kemelek-melek kemelek-melek kesusu-susu ora ke SGM-SGM us aja nyebut merek ora sponsor iki wah ya men barakane wah iki aja nyepelekke iya derek mangayu bagyo seketi jemuruk awet sampun kaleksanan genipun para warga yang telatah ngenep terong delingung Bantul ngawontenaken nggih menika merti dusun apa bersih dusun utawa rasulan nggih mugi-mugi yang sak lajengipun sakto manggih karaharjan manggih kawidadan manggih kesarasan
manggih kesaratan wonten ing saklaminipun gesang. Amin. Nggih sing nembe nandang sakit, mugi-mugi enggal saras. Iya. Para budi mantono saras. Ora masalah. Iya. Sing ana nang kene wae nitani. Iya. Ora slak, ora apa jenenge? Ora sabar to? Iya. Arep krungu suarane sapa? Abu. Bu siapa ya? Mbu. Saya kira-kira wis berkepala lima. Kok berkepala lima? Itu saya wis kagungan wayah. Sopo kira-kira? Mbah wis iki bagi aku tak milih dhewe. Ya. Sindene neng kimoreng. Siap. Heeh, neng etan. Ya. Nek ora kleru etan. Heeh, nek ora kleru ya bener. Lah iya to. Heeh. Kowe arep milih sapa? Mbok beden nyandi ya mbok beden. Goleki sapa? Aku goleki mbok beden rana ya. Ya sesuk dijak ngono. Heeh. Sapa ta turu mbok beden? Butia ku lho. Oh. Mbok warisa. Oh. Kok rana iki? Nunggu putu. Ijin. Hah? Nunggu putu. Oh. Mbok tak tunggune. Iya. Oh, oh. Ya wis anu wae. Ya, aku wis suwe ora krungu suarane Bu Lia. Apa ya? Heeh. Wong sing anu kuwi jeneng bagane dhewe-dhewe. Oh ya. Kowe Bu Lia tok kon ngopo? Jineman. Oh ya. Wis ora jineman. Hah? Wis iso jineman ora? Aku. Heeh. Apa jineman kineman sing diapali kok meng kinem wae jineman kineman jineman budek biar jineman heeh apa iso ora ora Boyo sing iso boyo. Iya. Heeh. Engko Bu Lia kulaturi kineman, jineman. Ya. Gimer ndiasmu sisan ora. Heeh. Engko Bu Lia kineman, jineman. Pisan meneh punya kineman nak. Bu andem, bu ataku raimu. Sisan reng sak trek. Arep tak nggo gawe toko, toko apa? Toko bataku. Iya. Nggo bulian. Apa? Ngarso poto Gusti tekcok dan. Malah ngopo. Wis kudu boten sah ngrungokke cangkeme Bagong Bu Lia. Pun kajengipun. Oh, Bu Lia. Nggih niki nyobi jineman Mendes. Oh, nggih, siap jineman Mendes. Ya. Kok kaya muringe Baladewa ta lho. Oh, nggih, gantos. Nun, ingkang ngendang boten kersa niku. Oh. Oh iya. Apa jineman mari kangen kena jineman ular kambang kena gladhek glinding kena pun ingkang gampil kemawon nggih Mas Gareng ingkang baken ingkang gampil lan ingkang boten susah nggih nggih siap niki suarane nggih pun cekak ya oh, mengke kula lare mengke kula lare jineman kijing miring jineman kijing miring pelok larasipun nggih kelingan nggunake spot kijing miring pelok. Ayo sing demung terus ban pit. Meneng wae kok ana. Agi galau wis semen. Oh iya.
Gue kayak tak nanya waktu nih saya pang. Iya. Gak bulia. Ngeri marga pusarata kire merinding bulu. Bulu apa? Bulu kuduk lho. Iya. Aman. Aja salah server. Ra gelem. Ya. Pasti bebas, wong arep seneng-seneng ki bebas. Siap. Ya. Neng iki apa tekan bagianmu, Dro? Wo. Nyoba sing anyar. Oh kuwi men bagiane Bagong wae. Apa aku sik wae, aja kowe ndak ngekai sing tuwa, Petruk, tuwa Petruk ro kowe. Oh iya. Ya wis, Mbak Mirabis. Kok Mirabis? Bismillah. Wah iki ya beda jotopadake to bagi senane kong. Apa? Heeh.
Mbak Mira, kula aturi jumeneng saking Pelingguan. Ya. Hah? Bu Semplak ya. Ah. Wilujeng dalu Mbak Mira. Wilujeng dalu. Nggih. Wah. Apa nuwun sewu piantune cilik suarane gedhe? Ya. Cara lenang ngono sentiaki. Ya. Dengeri. Terus sekolah napa mumpun apa jenenge? Rabi. Ketingale pripun? Hah? Ya nek ngono ki sing tipikale sih segulan kuwi mah ya to. Iya. Terus sekolah berarti. Nembe lulus kuliah. Apa? S1 apa S2? S1. Siji rantek kok. Benten lek kula, kula es teh nek kula. Ora, daleme pundi? Sleman. Apa? Wah, adoh to. Iya. Adoh to. Iya. Heeh. Ora apa-apa. Mereka mau wonten mamundutan sesi deman. Seko sapa? Seko aku. Oh. Mbok yo aja sesi deman to le. Ya wis imbangono katresnanku, Mbak. Ya. Iku ora mergo apa-apa lho, iki meng aku pengen ngrungokke lagune. Oh iya. Karyane iki Sri Susilo Tenggleng. Oh iya. Di balik apa pelok. Ya. Ah. Kari wae kuwi bagiane Petro. Iya. Hah? Oh. Rene-rene ya. Ya wis sapa sing iso ngono wis. Angentane apa ya? Hah? Oh ya wis ora apa-apa karepmu. Iya. Sak karep kita anggon kita bakal ngayahi kewajiban. Mergo. Iya. Nggo. Kelajengaken. Apa iki sedek? Tadi lewong. Aja rusuh to lek ora. Oh. Thank you.
Ki Juang Innova. Iya, Ki Juang Innova. Iya, jenenge anyar iki koncone Mayang. Bar makili koncone Mayang. Wow. Apa? Pergoto kuwi ente bahan wae lho. Bar nyuli koncone Mayang kuwi. Nanti, nanti wingi omah Mayang Sukro kasih. Nang USA. Hah? USA. Iya. Nang omah Mayang Sukro kasih. Apa? Kowe nek krungu presidene dibedhil. Dibandrem batako kowe. Toko batako. Heeh. Bar makili Mas Kawan. Apa? Heeh. Iya. Apa neh kereng? Mbah. Jam 2 kurang. Siap, si ana wektu petang menit. Ya. Pamundutan apa ya? Oh iki urung tak waca. Iya. Bolali janjine. Iya. Saking padepokan Sekar Maya banyakan nyuwun lagu lali janjine. Iya. Sapa sing teparang? Mbak De. Iya. Ha. Kok arep mampir to? Mampir. Nek gelem lho ane nek gelem. Iya. Monggo dipun sepati. Heli kuku. Kek raja meneng jengkar saking pelingguan. Iya. Iya. Haa, mesti para warga kene wis familiar. Tak kira arep serampat. Iya. Pripun? Hah? Pripun? Ora apa-apa. Apa lali janji? Jare arep disepati heli gugu-gugu. Ora usah. Janjine lali. Kawane menikah. Menikah. Sing duwe mereng. Tak cangking dhewe kok, Pak. Hah? Tak cangking dhewe. Wo. Ora ning gowon. Senengane kaya ngono kira. Ayo, Mbak. Mbok dhewe saras. Janjine lali. Lali janjine. Yo Mas Rus. Aja digeguyu. Oh.
matur nuwun. Hah? Apa? Tri. Oh ya. Terima kasih. Ya, Teri juga. Bisa. Pragoto wis lekas arep mancing apa? Heeh. Ki juang Innova. Sangka mantep ele omong iki juang Innova. Ayo. Ayo kowe penggendar rusuh. Heeh. Omong muni aku sing jaba, nanti santak entane nang kidul anu nang nggon pom kuwi ya ki wong ki ndi. Jebul omahe ki luar adoh. Oh. Dari maneman wedange. Lah iya. Maneman wedange. Ya. Makane ditapsik wis diwalek slendro ya. Ya. Nggo ngene iki njur gido. Ya. Wis langsung disampakke bae iki lesowan bapak. Speed run. Weh. Basa Inggris. Heeh. Artine apa speed run kuwi? Gremet. Waduh. Speed run kok glemet. Speed run kuwi mlayu banter. Oh iya, ya wis. Disampake Solo. Ya wis, ayo le. Heeh. Ayo, reng tak derake.